telepon Mbak Ni lah. Bagi hadiah jam piro? Bagi adekku, Mbak, silut Silahkan ya. nek nungguni bocil. Oh iya sik. Halo ngapa nih? Rene ngono menaro. Oh ngono menara. Ya wes. Sik ya tak tinggal dulu. Barang iki ngopo ning kono iki gur ngobrol wae. Ngerti kancane padha ning kene ora gelem rene. Kowe iki ngopo lho nesu-nesu ki? Gregeten aku lho, nggon aku ki sepi ngerti apa ora sih kowe iki wis diomongi nggon aku sepi aku ora iso melok lomba kok tambah tekon bae. Lah kok malah nesune karo aku ki dek yo nyapo ngono lho. Kayak iki lho wis ditelepon kok ndang rene kok ya dadak ngobrol iki ngopo? Lho ki apa lho sing dobrolne kayak Mbak Niki? Enak apa nih? Kok nelpon? Piye? Kok enek apa piye to? Ngapa Tara? Iki lho ket mau ki teko rene iki nesu-nesu kudu ngemplok kancane iki takon ana ngopo? Bunga ae. Mangan wong emange kok. Iki lho dek nesu Iki lho bagi aja lan ndi lho wong iki. Wong rene wong kok. Ya sabar kan jajal salon. Jajal salon. Salon ket wingi pas aku dijajal-jajal dire enek organelan ndi organel artise barang ndi ora enek lho. Sing ngomongane organel artis iki sapa? Kayak iki yo engko sapa sing gelem nyanyi? Kowe nyanyi yo, jare suaramu apik. Males. Ket mau bangun iki, Pak. Ning omah. Nuwus-nuwus bangun Suara iki. aku lho apik tak umbar-umbar. Lah, makan main kancane main tangane main ngerti suaramu apik. Ora mlaku nesan suwae. Wong ket mau kudu ngemplok kancane kok kono mrene lho. Sabar nih. Bruk wae. Kayak ibu-ibu yo cek gawane lambang, sesuk Kayak kono. jalan sehat. Kowe Males. kono ayo. Aku jengkel aku. Wis, Mbak, urusan Mbak. Aku malah sepi. Kok aku Katane ning kene iki ora enek wong ngono lho. ya gentenan. Wong nyahene urung mulai. Tahun iki gentenan kono kene, tahun sesuk yo mbuh nang nggonanmu kono yo gak ngerti. Aku ki gak ngerti lho, Nit. Iki karepe wong-wong tuwek-tuwek aku teh jan manut. Mbak Ni, iki kok dadi MC ne kalau kondang mulasisan Kowe ngono. wae kono lho, Ra. Lah kan kowe Wes, seneng wes, kawasanmu. Lho kan kan nesu-nesu kono kok dadi MC ne Tak balik meneh, mana kok? Empat tak balik meneh, mana kok? kok gembreneng marah nesu wae. Ya mbok seneni ae minggat. Pak RT kok orang ketok ning kono sih? Apa? Pak. Loh, sampean mboten teng mriko? Ya iki aku arep rono iki. Sopo lho, Ke? Anu. Kendel Oh, kendil toh. di iku lho, Pak. Diprotes karo Nunit. Lah piye, Mang? Yo aku ki ijek enek nganu mau ning kono karo cah-cah. Kok malah ditelepon jereke ngopo kok ning kono? Njaluk iki ning gone bloke dheke kono. Loh, lah tahun wingi kan wis ning kono. Wis Pak, aku wis males debat ambek wong model ngono-ngono kuwi. Wis tekan ana wong ngene munara. Wis aku mau ikut campur. Males Pak, mumet aku Pak. Wis Pak, gendang Wong antene kok ning lomban. Iki bagi hadiah aku sama gendang ribet bagekne toh. kono. Sama gendang bagekne kayak omongin dhisik kayak wargamu. Lah aku sik arep makani sapi iki. Ya wis pakan ana sik sapimu kok gek omongan ya. Ya sik tak omongane no lah. Wong kok angel-angel men to. Wong sak dusun lho padahal. Gantian lho, gantian. Wah, lah urung dimulai to kayak acarane iki. Nanti iki bocah iki. Wah, lah. Pak RT. Ya piye, Roh? Dene mana jagang Pak RT? Iki ngopo meneh rene-rene sapa sing ndang sampean rene iki? Lho aku mau diomongi Mbak Nik lho, Nit. Lah kon ngopo karo Mbak Ni? Iki ra sopan karo wong tuwek. Alah mbok ben. Aja bengok-bengok gak sopan bengok-bengok karo